Ingkang mijil saking Desa Pelem, Kecamatan Campur Darat nggih. Ingkang dipun pangersani panjenengan Mas Kunto. Ing dalu menika enggal kalajengaken kagelar krana sindene pun komplit, artise pun komplit Bapak Ibu. Sindene enggal ditanjak ning ngoten cocok nggih Pak Bu. Kula nggih matur sembah nuwun ing titik kalih menika saged katimbalan panjenenganipun Bapak Pujut saha Ibu Sundari ing pidalem menika asli saking dusun Gedang Sewu, Desa Pojok Campur Darat. Mikir kula niku wau lek Desa Gedang Sewu menika. Nggih, tibake dusun nggih. Dusun Gedang Sewu, Desa Pojok, Kecamatan Campur Darat, Kadipaten Tulungagung. Kula panjenengan saged makempal manunggal wonten ing Gor nggih, Menara Eva, Jati Banggi Tanggung. Lho niki gelaring budaya campursari makarya seringan adigi Daru Tumurun saking kadang-kadang YouTuber kondang Jawa Timur sembah nuwun 1 2 3 4 5 cagahe ngantos 5. Dados dalu menika live streaming siaran langsung wonten ing YouTube nggih. Dados saged mengetik di YouTube Campursari Daru Tumurun pun berudul niku teng YouTube nggih. Oke. Moga pasti pun gelar gelaring budaya campursari ing ketika menika kepareng regengan swasana argi menapa ing tedos wigatine sedya niat kajat panjenengan Bapak Pujut Ibu Sundari anggenipun menika mula keramakaken ingkang putra utawi anggenipun merayakan pernikahan putra ingkang nomor 3 ingkang asma Alga di Setiawan pikantuk Mbak Sunarti saking putri Bapak Kasim Ibu Ranti almarhum Bojonegoro. Semoga mas gelaring budaya campursari opening rumiyin nyumanggaken saking campursari Daru Tumurun kagok argi monggo mangke kebareng nggih para kadang pandemen Sutresno budaya campursari ditenggani syukur bagi mangke kepareng tindak ngregaken swasana tetembangan saringan Daru Tumurun campursari. Pramila gelaring budaya campursari Daru Tumurun Kumandang.
Nggih kepareng kula gembel kamartikan dumateng panjenengan sadaya ingkang sakmenika sami wawan pangandikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun inggih ngaturaken salam rahayu mugi kasugengan sih nugrani Gusti ingkang akarya loka anenggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sadaya dalasan kula ingkang hangrasuk kapijatusan sanes Islam ngaturaken salam Om Swastihastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Bismillahirrahmanirrahim. Puji syukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng dat ingkang agung Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng ngelimpahaken pinten-pinten rahmat taufik hidayah saha inayahipun katitik wonten ing dalu punika kula saha panjenengan sadaya saged makempal manunggal wonten ing Gor Menara Eva Jatibanggi Tanggung Kecamatan Campur Darat Tulungagung kanthi kawontenan rahayu wilujeng kalis ing sambikala amin ya robbal alamin. Sholawat so salam mugi tansah kunjuk katur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun minangka uswatun kasanah ingkang sampun peparing suri taladan dumateng kula panjenengan sadaya umat agama Islam ingkang tansah kita tenggo-tenggo sahabatipun wiwit ing donya ngantos ing yaumul akhir benjang. Amin Allahumma amin. Dumateng sagung kepunden para pini sepuh-sesepuh ingkang ganggung mastuti dumateng pampuyan kautaman ingkang pantes pinunipuni sagunging para Romo Kiai, Ibu Nyai, alim ulama ingkang tansah kula taati dumateng sagunging para pangemban-pangembating praja satriyan negari kang menapa pandam pandoming kula tasih boten kata lumpen dumateng sagunging para rawuh sadaya ingkang pantes sinudarsana. Dumateng panjenenganipun ingkang hamangku gati anenggih Bapak Pujut Ibu Sundari tuwin temanten Sarimbit Adimas Bagus Alga D Setiawan saha Nimas Ayu Sunarti ingkang kebak ing kabagyan
Dalu mereka ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dumateng keluarga agung Bapak Pujut Ibu Sundari ingkang sampun kepareng animbali keluarga agung Campursari Daru tumurun ing pangajap mugi wigatun sedya anggenipun mala kramaken ingkang putra Mas Alga kalian Mbak Sunarti tansah manggil rahayu wilujeng kalis ing rubeda saha kalimpaken kasugengan kabagas warasan saha temanten sarimbit anggenipun mangun bebrayan. Dados temanten kang ayem tentrem bagya mulya sakinah mawaddah warahmah wal barokah saha kebak rezekinipun amin Allahumma amin. Lho niki mekaten manggaipun pambiwaraning pagelaran Campursari makaring serengan Daru tumurun Campursari kang dipun pangarsani Mas Kunto saking Pelem Campur Darat sumangga sami amirsani lan ngregengaken ngantos paripurnaning gelaring budaya Campursari.